Lare jaman biyen kalih lare jaman sakniki niku beda. Nek lare jaman biyen niku nurut-nurut. Nek lare jaman sakniki niku ya nurut tapi gak patek nurut. Biyen nek dikandani kalih ibu ayahe kula, terus niku ngeten. Arek jaman biyen iku nek rabi sing ngrabekno wong tuane. Nggih napa mboten? Nah, awakmu rabi karo iko. Nggih. Nah, awakmu rabi karo iko. Nggih. Nah, awakmu rabi karo iko. Nggih. Arek sakniki. Nah, awakmu rabi karo iko. Mama, maa. Ya Allah, nak, wis talah nak rabi yo karo Solikin. Tak jak angen-angen. Nopo? Kula izin nginum rumian nggih. Biyen tiang niku lara, tiang niku sakit mergo kurang mangan. Sakniki tiang niku lara mergo kakean. Bu, jangan makan bebek, jangan makan kacang, jangan makan yang manis-manis. Mengko asam u, mengko kolesterol, mengko diabetes. Wedak karungan 2000 iki lho, Bu. Ya Allah, dijak tonggone pengajian. Ayo, Bu, wis siap tak gorong-gorong si aku gorong wedan. Wedak dele tangane diuncal piyor. Ngomongnya wong lanang ya ya wong kula liwat mau yo ngomong enak itu pecek ayune. Enak itu pecek ayune. Enak itu pecek ayune. Lah teng Bojonegoro niku kula kepanggil lari niki lho. Dadak tutuk kene saiki. Astagfirullahaladzim. Nggih, niki teng sampean griyane pundi, Mbak? Bojonegoro niki Jember. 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 Nggih, nggih, nggih. Masyaallah luar biasa saking cintai kali kula ngeten iki, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Eno nggih, adik-adik, halo. Iki lho saumuran iki lho Mbakku. Kudu. Jenengan nek nyono kula umur pinten, Bu? Ayo sing bener tak kasih hadiah. Pinten-pinten? Ayo regua, regua. 20. Heh. Umure kula iki 17. 21.